karo sapa? Namung kalian inggih menika. Karo sapa, Ngger? Kula namung dherekaken kadang kula Kang Mas Gatotkaca. Sing jujur aja goro. Nek kowe jujur calone dadi wong sing makmur. Liyane Gatotkaca karo sapa? Kalian kadang kula Kakang Antasena. Lah ngandel ora ming Gatotkaca. Ora ngandel ora percaya apa ne yang wong dapurmu teko ngene kok ming karo Gatotkaca kendel temen. Ora percaya. Liyane Antasena sapa? Inggih namung kalih kemawon yang Kang Mas Gatotkaca kalian Kakang Antasena. Liyane bloko wae bloko. Kalian Kang Mas Antarja. 3. Liyane meneh ana ora? Sing bloko Ngger Irawan kejaba Gatotkaca Antarja Antasena. Nek ana dieling-eling coba karo sapa? Inggih kula kemutan karo sapa? Kalian Paman Setyaki. Mudar. Halo Bandung, ibu kota Purworejo. Meneng nembang loput kok nembang. Oh nggih. Meneng. Sencaki melu mrene. Inggih wonten Jawi Eyang. Saiki aku tak takon. Kowe iku bocah apa wong tuwa? Gatotkaca Antarja Antasena kuwi bocah apa wong tuwa? Pangras kula menika taksih lari Eyang. Nek bocah kowe wis ngrumangsani bocah, kowe aja ngame-ame kalungguhan. Aja njengke kawibawane wakmu ngestina ora apik, ora becik. Bener, ngestina ki warisane mbahmu. Sing wajib duweni pepundenmu para Pandhawa Angger Puntadewa. Pone yang ngakoni percaya. Ning nadyan niatmu becik, kowe kurang bener. Niatmu becik. Ngetoke jarang bukti labu-labun karo wakmu Puntadewa. Ning dalane kowe salah, dalane kowe kleru. Wong dudu dalane kok diliwati. Ora mokal kowe maju ra iso, mundur ora iso, nek ora dijunjung wong pirang-pirang. Inggih yang lepat kula nyuwun pangapunten. Kowe tak kandhani aja ngrasani kamukten. Mergo iki tinggalan iki warisan. Aja rebutan warisan ora becik. Sing apik. Apa meneh iki wakmu pepundenmu. Inggih, kowe kudu ngabekti, kudu ngajeni. Aja meneh bocah nom karo wong tuwa. Sedenge pamong karo pamong kudu sing do guyub, sing do rukun. Yen nganti nayaka utawa pamong kok nganti do bentak sirah do neng-nengan. Kuwi tangelamun iso maju. Inggih, awit iso maju mergane apa golong giliking pinemu nyawi jekke rasane. Rasa sing wingi milih lan ora milih kuwi dibuang segala segara kidul. Saiki manunggal tetunggalan piye carane kanggo gawe mulyaning negara, mulyaning para kamula. Ora jamane do drejah pasulayan. Ora jamane kok njaluk warisan. Inggih. Bali. Kula nderekke mawon. Bagus. Nek kowe pancen ngakoni bocah sing becik, inggih. Prayogane kowe bali. Menawi kula badhe ngestaken dawuhipun Eyang Durna nanging kula ajrih. Wedi karo sapa? Wedi karo sapa? Kula ajrih kalian Kakang Antasena. Antasena ki bocah ndugal warisan. Kok diwedani nggon ngendi? Sing diwedani kuwi apane? Midherek aturipun Kakang Antasena yen ngantos kula medal njalmi boten pikantuk damel. Agengipun kula boten nampi serat kekancinganing Praja Ngastina. Kula badhe dipun cempalani yang kula ajrih. Yen ngono kowe wedi karo Antasena timbang karo Mbahmu Sukalima. Iya. Bapakmu Janaka ki muridku, kowe putu murid. Janaka nekuk dengkul ngangulungake jangga, ngabekti karo Poneyang. Lah kok kowe putu murid kok menyunyang kok wani karo wong tuwa. Irawan, gelem ora gelem kowe kudu mikir. Wurungna Gatotkaca Antarja Antasena kandhanana, aja do ngrebuk warisan. Wurungna. Inggih. Nderekke mawon sauger Kanjeng Eyang Durna saged pinanggih kalian Kakang Antasena. Ora perlu ketemu karo Antasena. Sebab sampean wedi janji Antasena mburine sencaki kita. Mulane sampean wedi meneng mawon meneng. Oh nggih.
Aku ora butuh caturan karo Antasena, butuhku karo putuku Irawan. Gelem keman ora gelem kudu minggat. Kudu diwurungake. Mau semono yen nganti Irawan kok mbeguguk Kutha Waton. Najan kowe mangar-mangar ora gelem jugar. Kowe miris tundone bakal wedi weruh muncrating marus. Mula kang jake ku Irawan kowe metu njaba. Wurungna sediamu sing ora becik. Yen nganti kowe nekat buti sembathane bangka tak rampungi. Bali nyuwun pamit Hyang. Beres. Tenawan kok do bingung. Pon ngger cekap dhateng pun Bapa Sukalima. Irawan dumadakan lajeng alung brengosipun manut lan midu kalian pun Bapa Sukalima. Gampil. Ngeten mboten perlu sumelang, mboten perlu bingung. Ngrampungi perkara pun pasaken dhateng pun Bapa Sukalima. Irawan pun keprit. Geblas tanpa pamit merga nanging dawa kosok wangsul. Wangsulipun Irawan tertamtu ing mangke badhe paring cecala dhateng kadang-kadangipun yoga pulunan kula Gatotkaca Antarja Antasena kalebet Dimas Setyaki. Pepuntaning rembug griwikan dados grojogan geguyon dados tangisan. Tertamtu Antasena Gatotkaca Setyaki badhe panggah rasane puguh manahipun. Kejawi sang menika Yai Duryudana yektosipun Irawan menika boten klentu. Menawi Yai Duryudana menika ngrumaosi panjenengan nggihipun dados ratu menika namung tembung ngampil. Inggih, tiyang ngampil kedah mangsulaken. Upami tiyang nyambut, tiyang utang ugi kedah nyarutang. Ning dereng mesti nggih. Enten mawon wong utang gampang ning mangsulaken niku wangel. Nek mboten dipaeka, ngeten, nek mboten diuda peksa niku cok angel. Mila kala mangsa dipletis tangane didak sikile kula mboten maido iya tersinggung kula aja ngomong kula ora ngomong sampeyan iki kangge sinten mawon adaane nyeten pramila Yai enu paming sak mangke Antasena sak kadang badhe nyuwun wangsuling praja menika sampun satrepipun ngestina menika kagunganipun para Pandhawa kagunganipun Yai Puntadewa nadyanto ingkang sowan menika Irawan namung lare wingi sonten ing dereng ical pupuk lempuyangipun ning sak mboten-mbotenipun Irawan dados badal wakilipun para Pandhawa jalan menika turasipun kadang kula para Pandhawa ing Ngamarta Pamandarya perkawis pengamukipun Gatotkaca Antarja Antasena lenggah sekeca lenggah ingkang sekeca ingkang mangsuli aturipun Irawan menika sinten? Rak dede kula, Dede Angger Baladewa. Inggih. Ingkang dawuh Irawan supados wangsul menika rak Kakang Penemban Durna. Leres. Lah ing sakmangke dipun buktekaken kemawon, wani gelar kudu wani gulung. Wani perintah, wani dawuh kudu wani tanggung jawabe. Yen mung nun sewu kokean omong ning ora metu duwite. Niku mboten usah Kakang Durna kula mawon ya iso. Pramila pun pasrahaken Kakang Durna. Wani nundung Irawan kudu wani tanggung jawab perkarane. Bapak Durna. Nggih, sampun. Nderek mawon nggih. Mboten perlu dawuh. Kula pun tanggap menawi Angger Duryudana badhe masrahaken dhateng pun Bapak Sukalima. Inggih menapa mboten? Inggih. Nah, jalaran panjenengan niku kebrongos tembungipun Dipate Sengkuni. Dipate Sengkuni niku padune patih napa?
tiyang ingkang dawen adopen drengki tur inggih srei. Dipantes ngono niku wong iri drengki, iri kalih kabegjane wong liya. Nanging kula nyuwun kanthi sanget tanggel jawabipun Bapak Penemban Durna. Kula badhe tanggel jawab medal Jawi. Pun nggih. Kula nyuwun pamit badhe nganti yoga-yoga kula para Kurawa sak perlu badhe merepeki wayah kula irawan sak kadang. Yen saged kula rembak sronaris mboten perlu peperangan ewa semanten. Yen piyambakipun puguh raosipun paripaksa budi badhe kula sembadani bangga badhe kula pejahi nggih. Koko Prabu Baladewa kula gi nyuwun pamit Yayi medal Jawi tata-tata siyaga ing ayuda. Sak perlu badhe ningali kawontenan ing negari Ngastina mangke badhe wonten lampan menapa Dimas Kartoparma bubarna kang padha gantung seba ingsun arsa kondurang ratun wuta sebet biar katalika wau paripurna pangandikanipun Sang Prabu Duryudana nglenggahi tembung sabda Brahmana Raja. Jelek saking palenggan dampar gading arsa kondur angedaton ing ayap sangganing Manceti Byada manggung katanggung Jaka paloro-loro kondure Sang Nata kawistara gegleongan yen Jinandra.
tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya gumregut magu teng ayuda lule putuku nggih Antasena padha kanthi slamet nggonmu prapta nggih Antasena. Slamet ya urusane aku, ora slamet ya urusane aku. Rak padha becik nggih Antasena putuku bocah sing bagus. Becik karo ora kuwi gumantung karo penganggep. Mbah Durna rasakaken perceka rembugane karo adikku Irawan, dirembug sing kanthi permati, dirembug sing matuk. Oh, nggih, sendika dawuh Pak Guru. Irawan, kula wonten dawuh Eyang Durna. Kowe ora perlu ngrembug kamukten bali. Kudu bali, diwurungke niat sing ora becik diwurungke. Mboten badhe kula bali anggen kula matur yen ngantos kula manggi Kakang Gatotkaca mboten pikantut damel kula nampi duka malah saged ugi kula badhe dipun jempalani Eyang Durna. Kowe adreng kepengin njaluk layang kekancinganing praja. Inggih. Ya. Tak ulungke. Ning Jer Basuki mawa beya. Keparingipun Eyang Durna kados pundi? Yen kowe iso mangsuli pitakone Yang Pusaka Lima, nek iso mangsuli pitakonku, mengko kowe tak kanthi tak larapke anggere Duryudana layang kekancinganing praja tanpa nana. Inggih. Eyang Durna badhe dawuh menapa? Sing tak gegem iki wujute kuwi driji 5. Inggih. Maknane werdine driji 5 kuwi apa? Mangsulana. Dipun gegem wujudipun driji cacahipun wonten gangsal. Iya. Mratandhani gesang menika kedah nindakaken gangsal wekdal madhep mantep kiblating panembah anut agami suci ingkang rinasuk piyambak Eyang. Kowe dikandhani mburimu ya? Mboten. Gek gelenak-geleni Antasena celemak-celemik. Melek paningali Mbah Durna. Aku ngandhani apa ora? Ning kene kat mau meneng wae kok dikandhani dikira aku sing nudhi kadangku Irawan. Aja dikandhani Antasena, pitakonku tumuju menyang Irawan. Nek upama tak bak siji, kuwi ana ngendi dununge? Menawi dipun bucal setunggal menika kantun sekawan dununge mapane wonten kiblat sekawan kiblat Purwa Daksina Prajima lan Utara wetan kidul kilen miwah ler mutmainah amarah supiyah lan aluamah Eyang. Pinter temen kowe nggih, pinter temen. Sajake wis dikandhani karo sing gambang mesti mau. Ya apa ya? Mboten tepang kalian ingkang gambang. Nek tak buak siji menika kantun 3 dununge lenggahipun menika Trimurti utawi kajaten sekawit mboten wonten sak menika wonten binjang badhe wangsul mboten wonten
sangkan paraning dumadi Purwa Madya lan Wusana yen upama tak bak siji menika kantun kalih Eyang Durna dunungipun dhateng jagat wonten padang kalian peteng wonten begja kalian cilaka mukti kalian sengsara jalu kalian wanita sekeca lan boten sekeca nek tak buak siji kantun sajuga Eyang Durna siji kuwi dununge ana ngendi lenggahipun dat ingkang marawing dat inggih Gusti ingkang nyipta jagat saingsinipun Eyang Durna pinter kowe pinter aja mung trima mangsune iku kudu takon karo pune yang jajal ngelmune pune yang saka lima yen kowe nganti iso tak nakoni pune yang aku ora iso mangsuli trima ngalah aku trima ngalah ayo kowe takon karo mbahmu saka lima Kakang Antasena Irawan mundur iki garapane aku dudu garapmu aku makili Irawan merga yen dianggep aku iki ya rombongan aku iki rombongan nadyan ming trima nganggo blangkon nganggo surjan ning ora nganggo jarik ning aku rombongan oh ya Antasena rombongan arep apa ngger yen mau Mbah Dono